Telu kan. Wah. Tak sahur sih ya. Tak bila kok wis padang ini ki. Oh ini kok mau di jam 3 isu. Malah jam 3 sore jebule. Semua rak sido sahur aku ki nek ini ki ya. Untung wingi sing colong gareng kudu wedhusku, wedhus elek kutet. Ya colong wedhusku ora pas bebedan aku. Yes, ora sido sahur. Enak ngene iki yo mending tak golek bukonan wae aku. Dijal menawa ana ning kono. Meh tuku takjilan kok yo aduh men. Jane nek ana kuseri ning omah kan yo penak. Soke kongkonan dua anak siji kok dadak minggat bener rak balikit wingi weh Harka weh toyeng Rene Kak kenapa ya Dekong kene sing penak lah kok ase kok seger meneh ya. Biang bos. Wah. Lah lek toyeng njeluk sithik oleh ora. Wis tua kok ya puasa kayak terus wae. Waduh. Terus aku tak kayak gengsek ya. Yo arono hati-hati ya. Wah, bocah. Wah, momong jam piro ki? Yo ora ono jame. Wah, jebul ada jam ding aku. Boleh tak gresik ning Mbak Anis ah. Oh lah bocah numpak pit rak delok-delokke. Oh, wong tua aku kayak dek ke. Ya wis geng ya. Apa? Gereng, modar ya apa ora? Lah kowe ora anakku kuseri ora? Ya, aku saya mode apa lah. Oh, cah cilik malah. Golek kamare wong tuwa tak sunati lho. Takjile Mas. Mbak, takjil. Monggo, takjile. Lah kayak ono sing dodol takjil. Oh, Mbak Anis to dodol takjil ki. Monggo, Lek. Enak-enak meniki, Mbak. Heeh, ono gorengan. Jajale po ya. Ya. Loh, sampean kok panjajal ora poso? Oh, enggak lali aku.
Lah piye ki ora oleh jajal berarti? Ya ora oleh ra. Mus jek akeh mendingan nih mosok kok ora oleh jajal. Tak popo paling kok diombas yo lho entek piye? Lah enak apa ora iki? Enak to. Gedange wis mateng-mateng ngono. Lah piye mosok ora oleh dijajal yo ora ngerti rasane aku ra. Ih jajal engko ora sampean poso sih, Lek. Wah, ora iso tuku aku, Mbak. Ora oleh dicepok. Oh, dasar wong tua padune rak gabet duit we. Wah, pas Mbak Anis. Mbak, tuku takjil, Mbak. Oh, heeh, Mas. Pironan iki? Ki gorengane 1000-an. Pironan sewunan. Iki Kolake 2000-an. pentolnya piro pentolnya? Wih, 2000 wi. 2000. Heeh. Piye? Gedang. Gedang kuwi 1000-an wi. Wah. Wis iki, Mbak, tuku, Mbak. Oh iya, heeh. Mbak, tak sini apa nanti Mbak? Wah, reno-reno Mas, ana gorengan, kolak. Iya. Wes, bungkus kabeh Mbak, Pak bungkus kabeh Mas. Wah. borong Oh iya Mas. anggo acara anggo bengi. Iya. Matur nuwun ya Mas, wis Oke, diborong. sama-sama. Laris manis. Mosok tuku takjil ora oleh dicep. Yo tak ngerti ra aku rasane enak apa ora. Loh. Lah kok malah wis piye wae? Mosokmu aku wis rak sahur kok. Mosok yo rak meh buka meneh. Lah apa yo rak klante aku. Ajal tak paranane weh. Mbak, ki sidone tak tumbas aku ya. Kok balik meneh, Lek? Nah, iki sidone tak tumbas aku ya cek siji ya. Oh iya, heeh. Loh. Kok kowe yang Ikan sepat lompat-lompat, siapa cepat dia dapat. lah lijo ora sido buka aku. Takjil. Mademe rono. Yo, ciro lo. Ngerti lek kon Tapi gini. Ngene ya. Tangane ngene. Atas ya. Siap. Pas cilik kok Pak Pit digasan meneh. Piye ngomongnya? Kamu liatin konten lah. Yo, boleh nih. Terus aku tak kayak iki sik ya. Kok ngarepan ini ah? Lah lijo ora sido buka aku. Ya sudah. Piye ra we? Hah? Boleh mana ra ngombe iki san. Lah ndik suwi meneh. Pakai puso bareng. Ya di kamera. Bocah-bocah ecek TV iki, Bos. Bubur bos, bubur. Buburnya sederhana wae. Rakyat. Dan penting langsung bubur bola. Campur kena. Yang makan ini aku bisa cilok. Apa Ken?